Ya. Handra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre Sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras ratnaning driya Duh Iwang Rama dewaku sinuwun sinuwun Mandura ngantos gidhuh gagap gugup raosing manah kula labet rawuh paduka ingkang boten paring cecala langkung rumiyin sinuwun menawi ateging ingkang abdi pun mayangkara menika upami nandhang kalepatan lajeng patrapana pidana sinuwun sinuwun jagat dewa loro Kakang Anoman tak sono aja nganti kleru ing anarka prawataning panjenengan ingsun iki kejaba mertui kawidadane Kakang Anoman nanging uga kegawa saka peteng ing rasaku kawene ngono Kakang yen kalenggane Kyai Prabu Kresna Sawetara Mendran saka Praja Ndwarawati mongko murcane Kyai Kresna ora ana tandha-tandha kandha ingkang sumendhe lulunan putes lan banon ingkang tinumpuk prasasat murcane Kyai Kresna dinumpana ing angin mula ngelingi lamun to Kyai Kresna iku ratu Sadyaningrat lan Kakang Senggana Anoman kuwi wiwit kuncung nganti gelung nggon muswita ana sandhap pepadaning pukulun Bathara Wisnu kawitan nyalira ana ing Prabu Rama Wijaya saka pandugaku mobah musing Sanghyang Sumanja Sanghyang Wisnu Bathara Kakang Anoman wis ora bakal kekilapan maneh. Kang mangkono Kakang. Mara gage tuduhna. Yen to pancen ana karya kang wigati, kang ana sambung raweti karo kahananing Jagatraya iki tumuli babarna. Aku kepengin uninga mungguh bab murcane Kyai Kresna. Hooh, bener. Bener Pak Anoman. Kok kaya prayoga banget yen si Anoman enggal paring dawuh pengendikan merga sowanku sak kadang iki
uga nunggal sedya karo kersane Wa Prabu Mandura. Lho. Antasena. Nunggal karep kepiye kira? Oh, Pakde. Sowan kono ngersane Pakde Anoman iki ya arep nakokke nyuruwidake ana ngendi murcane Kyai Jodipati. Merga Bapa Werkudara ki sawetara ya lunga ora pamit. Nek biasane iki lunga ora pamit ki bengine bali nek ra esuke bali. Iku ora bali ya. Ora ninggal weling kan nganti gawe bingunge keluarga Jodipati lan Ngamarta. Wah lah dalah. Lah kok iso kaya ngono iki kepiye? Wong tuamu Ndwarawati murca, Yai Werkudara mentar saka kesatriyan. Wah lah dalah. Ora wala dalah iki wong ilang wala dalah kowe. Iki. Oh, kowe arek ngopo kowe saiki? Meneng to kowe bar tak unek-unekke? Atos, Antasena atos metu. Oh, arak gelut malahan. Engko sik sabar lek gelut iki. Ngene, wah, Syawanoman. Ki kepiye saiki? Aku mung manut kowe lho. Ki teko kabeh sumene iki teko ning kowe. Teko ning Syawanoman. Dadi wis kono Purbawasisa. Waduh, lah kepiye, Gir? Lah aku kon kepiye iki, Gir? Wis kono sak karepmu. Sakarepmu le ngomong arek kepiye? Sak omong-omonganmu. Antasena ngono wae. Nanging Kakang Anoman, perkara iki aku pitaya sawutuhe marang Kakang Resi Mayangkara. Lah mula ketang mau ancer-ancer tuduhna ngendi Kang padha murca iki. Duh sinuwun. Sewu lepat diagung pangeksaminipun yen saking pandugi kula jengkaripun Sinuwun Ndwarawati miwah mentaripun kadang kula ing Jodipati Yai Werkudara menika mbok menawi pancen wonten sambung rapetipun kaliyan ewah-ewahaning kawontenan. Krana kula menika sampun ngangge ngelmu titen wiwit jaman semanten bilih mangartinipun Sang Hyang Wisnu wonten ing jagat menika dados pangreksaning kayuanan supados jagat menika tentrem rahayu tebih saking panggiraning angkara murka. Pramila sinuwun, monggo to. Kula aturi sesarengan meminta dhateng Hyang Manon, mugi-mugi kundunipun ingkang sami jengkar ing mangke mbabar katentreman, kabagyan lan kaendahan. Ingkang mekaten monggo. Monggo kula aturi lenggas keca lan kula aturi nyerantos sawetawis kula badhe ngungak wonten jagating Sumedi sinuwun. Sigra gayuh gegana Sira Ramandaya Pati ana buta guncang krama bebasan namung kedhep sak kedheping netra wis dadi sumedine Sang Begawan Mayangkara. Amaperkanang Pancandriya, Panca ilangan 5 Driya daya nuting agesang. Linantik manjing madyaning Bajra Hirawana sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan rasa lunjal huswa hana usika caturwarna kang binangkasa juga kang kinarya nuting agesang mangkono Sang Senggana Anomanarsa anglinang sukma bawane wis sumurup ana ngendi lenggahing Sang Prabu Kresna wauda yayah nyendal tali wangsul sukma pecat saking jiwa-jiwa pecat saking raga sukma ngambah ing alam antara.
dalah ora lida ujare wong adaplok. Bener sing dadi pangraitaku nggonku kanthi laku panglimunan iki. Aku njujuk pertapan Dali Sada. Wah, bener kethek putih Anoman lagi semedi. Wah. Nanging lha kok ditunggu karo piyayi akeh nanging mangsa padha ngerti marang aku. Ayo, mangsa padha ngerti marang aku mergo aku laku panglimunan. Aja padha alok. Aja padha alok tak colonge Anoman iki. Wah. Loh. Wah, lah jagat horor sagi karo kaca Antarsasana. Iki kepiye iki? Saksuwene Kakang Anoman semedi, wah, lah kok ngerti-ngerti ragane Kakang Anoman musna saka Pandulu. Inggih, oh. Menika kados pundi? Waduh, Kakang Anoman ical. Rada seru sithik iso ora to iki? Rada seru sithik. Antarsena. Antarsena iki kepiye iki? Mbok menawa kowe weruh wujudan kosek apa ya ora krasa to? Nek iki mau aku weruh wujudan nanging mung regemeng-regemeng. Sok ketok sok ora. Wah, yen ngono ana telik Mangendra Jala. Ana maling idra Kakang Anoman Jagi, Gatotkaca Antarja. Opyakan mumpung durung adoh oyakan bawongan sing nyolong Anoman ya tak oyake. Juangkahang Sumbar ketar pater bumi kunjing waludo guntur ketuk lah dalah ana satriya medhoke marang aku nek dedeke ora spira mripate menteleng nyawang aku tanpa kedhep takon marang aku Raden Setyaki Raden Singa Mulangjaya. Kowe sapa lan prajurit saka ngendi? Aku tumenggung kumandang garba wadya balane Prabu Dirgamuka. Yen ngono cetha sesembahanmu sing wis wani nyolong dulurku ya Kakang Anoman. Ayo aku ora. Wah lah dalah yo tak kalahi pancen sing nyolong kethek putih si Anoman kuwi sesembahanku. Ya kuwi Begawan Sukmambara ora gelem balekke Kakang Anoman. Tak babati wadya balamu babu bawara apa. Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Alis. Kepada garbo. As.
Tiar. Mati. Tiar. Sabato. Ayo, Patsoy san. Waduh. Mati ya. Waduh. Waduh. As. Sandal kowe. Lut. Waduh. Yo, Jawi kan. Jan ora apa-apa. Nggih, mantep. Tiar. Sambat. Yo, kowe. Tiar tenan aku. Tiar. Jan. Tiar. Waduh. Jan. Cocok tuh Mbak dadamu. Suami gat. Ayo, join doi. Tambah lo. As.
Jami gadis lagi. Mati. Dan waduh. Waduh. Wah. Pedun. Sopo? Gatut Kaca bali takon sopo? Aku sopo ya aku? Temenggung Zahroni. Maduna rene. Cekelen aku. Wilah. Wut. Cadak. Wut. Soy Antarja dasar wanita bali takon sapa? Sukmawambara, Prabu Sukmawambara. Mati we. Edian. Put. What? Sopo? Suwan. Ayo tangi yo. Wah, dalah. Ya bubar maut wadya balane. Wah, bubar maut wadya balaku kabeh padha bubar. Wah. Yo. Kose. Aku ki murung sida nyokot ping pindho. Sik pisan meneh. Siar kowe.
Iki ngopo ya kowe iki? Ah! Pisan meneh. Semen nganggo iki wae, le cenanangan nganggo wayang iku ora masalah. Entek sabrange. Dadi sewa. Wah, ora masalah. Umpama nek ora disewa, wah sabrang 38 tak tokke kabeh. Mudhun. Ah, kesel aku. Cocok. Cocok. Ora kok saya munggah ki arek nyeraki lintang apa ya? Rene. Endi buta benitane? Wah, adalah. Oh, ladalah. Bubar maut wadya balane putra siswaku. Ger. Prabu, anak Prabu Dirgamuka lan prajurit kabeh wae. Wis leh muda guyon, wis leh muda perang. Ayo, wong-wong kae ora perlu diayoni. Sing bakwanan wis kecekel ning tanganku. Prayoga diunduri bali ing negara Ngastina. Setyaki Gatotkaca. Setyaki Antasena, Ding. Wah, bener. Bener aturmu mau bener. Nyatane pancen ana pawongan kang wani nyidra marang Kakang Anoman. Nggih, Prabu. Wadya bala saking tanah sabrang dipun pandhegani Prabu Dirgamuka. Ngaken siswanipun Pendhita Yaksa. Antasena piye? Oh, bener, Wadi. Sing nyolong Pak Anoman ki jebul wujude pendhita buta. Jenenge Begawan Sukma Ambara. Neng sing dicolong kae mau mung ragane Siwa Anoman. Merga nalika semedi mau Pak Anoman nglolo Sukma. Dadi kae mau sing digawa mung ragane. Yo, nanging ragane Kakang Anoman mau digawa ning ndi? Ayo cetha.
Wis cetha digawa ning Ngastina. Wong kae mau ya ngaku nek Begawan Sukmambara dadi jagoning Kurawa. Wah. Yan ngono mesake ragane Kang Anoman baregane. Ayo, ayo ditututi menyang negara Ngastina. Antasena Setyaki. Ya ayo Pakde tak dereki. Durna ina panalingan ira lumacaring ratri linenggak terus jumena lole Satama wonten dawuh Kanjeng Rama mesine kowe kaget dene tak timbali lan tak kanthi kondur lan kena ngapa kowe kalenggane ora tak keparengake melu pabarisaning para sata Kurawa ngger Satama. Inggih Rama, kaget rasing manah putra paduka pun Satama dene kula dadi manunggal kaliyan para Kurawa nanging teka malah dipun timbali Rama menika lajeng pun kanthi kondur wonten ing pertapan Sukalima. Menapa darunanipun mekaten Rama Penembahan anakku ngger Satama? Ngene ya ngger lara laraning atiku ora kaya sak gedhagan iki ngger sejatinipun bapa ning negara Ngastina iki mung kepengin dandan-dandan budi pekerti supaya budayaning watak nista ringking tata jiwa titising kapitayan wong-wong Ngastina iki aja nganti kebablasen. Aku mung kepengin benerake ingkang luput ngencengake barang ingkang bengkong madangake kang peteng. Oh, ngono wae kok ya mesana wong kang neka ingkang ngaru biru ana ingkang bebudhek banyu bening. Ngertining wong-wong adate mung Durna kuwi mung dielek-elek, mung dadi kondang yen Durna kuwi elek. Mula sediaku bakal mbuktekake yen sejatine Durna kuwi apik. Apa maneh aku kuwi sawijining brahmana tur ya madeg dadi guru. Adekku kuwi pendhita, dene pendhita kuwi lingganing tembung ngepen barang sing nyata. Lan pendhita kuwi uga dipundi lan ditata dipundi, ngelmu batine ditata solah dawane. Mula kabeh bakal tak buktekake. Nanging durung paja-paja kasembatan sing dadi sediaku malah ana menungsa sing neka sipating brahmana yaksa.
mongko ora gathuk karo adeking kabrahmanan ora jumbuh karo adeking pendhita. Dheweke niate pancen arep gawe memala bakal mateni marang sepadha-padha. Mula nggih Satama. Ih punten dawuh Rama Penemban. Aku baling Sukalima iki ciptaku. Aku wegah yen nganti Prabu Duryudana isih nampa menungsa sing neneka tanpa dangka sengkan-sekan kae. Ih keparingipun. Wis ayo. Kowe tak jak prihatin ya, Ngger. Kowe tak jak prihatin ora sah kalenggan iki ora sah manunggal karo Kurawa. Keparingipun Rama Penemban kados pundi? Aja semelang, Ngger, aja semelang, pokoke aja semelang. Sandang pangan kuwi dalane 1000 cara. Apa dikira yen awake dhewe metu saka negara Ngastina ki njur ora iso mangan ngono apa piye? Ngger. Swatama kuwi anak begawanku Mbayana sing tak dama-dama, sing tak dendeng kaya kendang. Tak gegadang besok bisa dadi tetungguling prajurit. Najan mung anak pendhita nanging bisa kuncara Hanjayeng Bawana. Mula Ngger, Raden Jawata kalenggan iki bakal nurunake kanugrahan wahyu. Dina iki pun bapa bakal ngisep sepining supana. Meminta marang panguwasaning Dewa Di Satama. Inggih Rama Penemban. Ewang-ewang ngono ya Ngger. Dina iki pun bapa bakal lolos sukma manjing ing alam antara ngupaya kanugrahan. Sakpungkurku nglinang sukma tunggunen raganipun Rama ya Ngger Satama. Ngestuaken Rama Penemban. Anglir bawaning kang Sinungwati jagatnya kang kinarya momong. Sang Begawan Durna Sigra Amurwani kang pandulu sedhakep saluku juga nutupi baban Wiwaranawa. Sayekti bleger dumadine menungsa kadunungan baban sangang perkawis. Sedaya kenging menga namung sajuga ingkang datan kenging menga. Kenging menga lamun sampun dumugi ajal kamukswanira. Sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan Rasul unjal huswa tanupus hana husika blak mati ngadeg. Caturwarna ingkang biningkas sajuga kang kinarenuti ngagesang. Ana rupa datan dinulu, ana swara datan rinungu, ana gandha datan rinawet, ana rasa datan rinaos. Dasar janma kang katara katari-katarimah tapa bratane. Tekad buntasing karuh wus mahanani panarweng panitisaning gati. Apa kang sinedya ana kang cinipta dadi kocap. Arsa nglinang sukma Begawan Durna kaya nyendal tali wangsul sukma pecat saking jiwa pegat saking raga ngambah sonya ruri sang Resi Kumbayana. saya dalu aras
Abyor lintang kangku medhap titis sonya madya ratri lumrang gandaning pos pita sang dwija wara mrengeng ler swaraning matu pranto manungsung sarining kembang klintong-klintong numpak andong ngebel klingklong ngoyak wektu ya truk ya areng ya wis pancine wis jam semene ora sak dadak nganggo ayak-ayak ora sah ngene iki pancen yo manut kebutuhan ha iya witekno sore mau limbukan wah dasare lekas rada wengi mergo ya acarane sambutan ya kepara akeh lekas dodok kotak wis jam 10 mongko janturane ya mung sagongan sirku mau arep patanggongan utuh mau ana ya dawa nglawer banget mongko pamundutan akeh banget kudu dipinangkani kabeh ayo sore mau sing durung iso dipinangkani ya dipinangkani saiki ayo acarane lan sowan ndi sowan ana ngersane para pepunden sing lenggah ana Tri Pedukuhan kok Tri Pedukuhan disebut uga Tri Manunggal siji njaten loro manukan telu kunden oh mula kok disebut Tri Manunggal njur acarane ngadani merti dusun utawa mejemukan oh kaya sing wis-wis iya ning gajeke diadani 3 taun pisan ya ngene ya Kang Gareng karo Bagong sing jenengane merti dusun merti desa mejemukan rasulan kuwi padha wae ning nek tumrap aku kuwi dudu salah sijining bab kapercayan ning kuwi ngeluri adat budaya tilaraning nenek moyang oh ngono iya sing tok karepake sawise taun-taun kepungkur kabeh warga Tri Manunggal wis kaparingan kabagas warasan wis kaparingan rejeki matumpa-tumpa ya rejeki nggone hasile dagang ya rejeki nggone olah tetanen ya rejeki saka kantor kabeh wajib disyukuri jalaran ngene reng wong kuwi nek diparingi kok terus ngaturake matur nuwun ki rasane njur cemeplong mula terus diadani ujube tasakuran ngene iki ya panuwunan ning ya panyuwunan oh ngono ya lan awak dhewe nderek memuji muga-muga diadani merti dusun iki kabeh warga pinaringan kabagas parasan rancak nggone padha makarya betul lan ya sing baku persatuan dan kesatuan kudu tansah dijaga lan muga-muga para among tani nggone sawetara diserang ama tikus ki muga-muga terus tikus ki enggal terus padha sumingkir. Ha iya, ya manut kapitayane dhewe-dhewe. Le sumingkir ki le ndonga piye carane? Ya, isana wektu sedela sore mau sing durung iso dipinangkani ya dipinangkani mbaka siji. Wah, monggo bengi iki ngrawuhake bintang tamu saka ngendi saka Jawa Timur sapa Mbak Lintang Kairo. Nah, mula iki digunakan sebaik mungkin mergo iki request sing paling terbanyak ya kuwi ngersake Mbak Lintang Kairo. Ya.
sore mau sing durung iso dipinangkani sing saka panjenengane sing saka Gunung Kidul mau sapa ya asmane aku ya kesupen sik tak bukae WA dhisik sik dititipke saka Mas Agus apa Agus sedih banget dudu Mas Agus Kocluk sing pinangka dadi operator live streaming channel Dalang Sena. Oh iki saka panjenengane Mbah Miko saka Gunung Kidul saka Semin ngersake yening tawang Mbak Lintang karo Mas Gading duet. Oh sing ngersake Mas Gading karo Mbak Lintang duet isih ana jenang kula yang ngersake duet. Yening tawang ya ngersake duet. Ya ning sore mau nampa weling saka panitia sing sepuh-sepuh ngersake jineman glathik glinding. Sapa sing dikersake ya Mbak Lintang Kairo. Ya, pokoke bengi iki sinden-sindenku tak kepenake. Mligi nyindeni gending-gending, nyindeni kur karo nyindeni serpek. Bengi iki digunakake Mbak Lintang Kairo. Ayo nak, iki ana sing ngersake jineman glathik glinding sing dikersake Mbak Lintang Kairo. Ketokno aja mung nembang tok. Nggih. Sing klasik-klasik ya ketokno nek panjenengan kuwi ya duwe skill sing ampuh. Nggih, Bapak. Menika glathik glinding saking Bapak sinten wau? Saking Pak Duko. Bapak Duko, Bapak Franky. Nggih. Terus saking Pak Jaroni ugi. Siap. Pokoke sing sepuh-sepuh ngersake glathik glinding. Niki ngemutaken kula kalian almarhum Bapak. Kok ngemutaken? Nggih riyen kan kula alitane nggih kene nembang ngeten iki. Oh alitane biyen nembang glinding. jineman glathik glinding iki. Wah, cocok iki nok karo dienggo ngeling-eling ya nok. Nggih. Dadi ketokno kabisanmu ora mung pinter bawa, ora mung pinter nembang cara Jawa Timuran. Nembang sing kreasi-kreasi ning klasike ya udinen. Nggih, Bapak. Coba kaya ngapa aku kepengin krungu kowe nak glindingke glathik kepiye? Coba glindingno. Neno Kinu pita luar biasa jebul klasike pancen ya wah nggih pangapunten merantasi. Nggih sampeyan dangu mboten nembang niki lho Bapak. Ya mulane kuwi suwe ora muni iki terus dionekke meneh. Sing tak karepe ya ngono kuwi Nduk ya. Nggih. Panjenengan kisih enom. Heeh. Mula sing diudi iki klasike ya diudi dhisik. Nggih. Mergo saiki akeh lho, Nduk. Akeh piye? Akeh lho sing jenengane ming paitan sanggulan mung lagi iso nembang lagi iso nyanyi karo megal-megal ning wis oleh label sinden. Sing tak karepe ya ngono ya senajan nembange pinter jogete pinter ning nek iso klasikan ngene iki ya iso jineman, ya iso nyindeni serpek. Saiki panjenengan isih enom, isih ayu sesuk genepe sampean umur 50 ngono wis ora ana sing nganggok. Nek sampean iso ngudi klasike ngene iki, wah, sampean umur 50 sesuk isih digunakake contone kaya Mbah Pastiwi kae lho. Oh, nggih Ibu, sugeng dalu Ibu. Wae nom-nomane ya kaya panjenengan biyen. Malah nggih pila, Pak? Wah, biyen sok diundang nyanyi dangdut barang. Ning bareng saiki arep isih sepuh gandeng klasik ya mateng, isih tetep akeh sing gunakake. Nggih, leres. Iki mau jeneman glathik glinding bagian A. Nggih. Ana patang bagian tuh ABC to, ABCD to. Saiki bagian sing B kuwi bagian dolanan manuk. Ya arep panjenengan ki rung kulino dolanan manuk. Mau mboten ate kula menika, Pak. Ya maksude ki cakepane kak bahas babakan manuk. Mergo kuwi para mong tani iki lagi padha nggarap sawahe ning sawahe digodho karo manuk. Mula terus dicandra dadi jineman glathik glinding. Yo saiki ngolah manuk kaya ngapa? Monggo Bapak Supandi, wong niki kula nggih namung sak dermi nampi nawala. Bapak Supandi, ketua panitia. Ayo Mbak Sarasa kurung-kurung suaramu kan mau. 1 2 3 sikil gedruk. Apa piye? Kali aku cakepane. Tekan 4 aku kurang. Oh, apun kundur makane sapi ya. Wis ayo bacotke dhisik. 1 2 3 Ya, matur nuwun. Tiwas tak panggil aku ya mung sak derma nampa nawala ketua panitia merti dusun ajeng nyumbang lagu Bapak Supandi.
Jebul nang ndi? Jebul wis kondur makani sapi ya. Ya wis ra dadi ngopo. Mbacutke meneh iki. Ana sing ngersake Mbak Lintang Kairo iki duet karo Mas Gading. Lagune apa? Ya ning Tawang ana, terus sarung jagung mau ya ana to, Mbak. Karo jenang gula to? Nggih. Ayo Mas Gading, ayo kancani Mbak Lintang Kairo gandeng iki duet ya jumeneng. Nggih, wau sampun nganu kadose. Pripun? Nyawer kadose wau. Apa nyawer to? Sampun. Sing Nggih, nyawer Mas. sinten? Nggih, Mas. Sampun. Oh, nggih niki. Iki saking sinten? Saking Oh, saking Mbah Bapak- Mika wau, saking Nggih, Mbah Mika kang wau ngersakaken saking tembang lagu, tembang menika wau. Oh, ya ning Uga tembang Tawang niku ana wau, Lintang. nggih. Saking Mbah Mika Semen iki nggih. Oh, nggih. Monggo ditampi niki hak Nggih. panjenengan karo Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mas Gading. Ayo Mas Gading karo Jumeneng nggih, Pak. Mbak Lintang Kairo ki jumeneng wong iki niate sing di anu kersake ki panjenengan. Gandeng iki malam Minggu begadang. Ayo begadang. Ayo Mbak Lintang Kairo dasar dina Dasar dina malam minggu. oh Wah, Nggih, pripun Mas Gading? Lah niku kok nyekel jempole piye iki? Lah sikile isih nganu isih jempole isih nggawe jempolo. Saya kepengin mayang aku. Kuwi nyasmitani karo Mbak Kairo, mbok Nggih. menawa sesuk ya seneng jepitke ngono kuwi. Maksudnya jepitke jempolo ki ben dipernake Mbak Lintang. Gimana Mas Gading udah Pripun? ngantuk apa belum? Wah, sudah. Sudah. Sudah lir-lir. Tadi sudah mau bubuk di sana tadi. Mbak Lintang, Nggih. jare mengko bengi panjenengan yang bintang tamu ini adikku Mas Catur banyak karo Mas Gading. Oh, nggih. Terus siang ini rak nganggur to awan iki engko. Nggih. Sampeyan nginepe nang Mas Gading apa nang Pak Yaroni engko. Apa nang ngene anu Pak Dekeswan. Oh, Ojo, alah. Lah pripun? jangan. Medeni. Aja nek nang kono ndak bayar sesuk aja. Gratis ya Pak De? Gratis oh. Mengke tempatnya VIP nggih Pak De? Kursi ngarep omah. Nggon teras kae. Aku ditinggal mlebu ya tinggal turu ya karo kae. Didolani tinggal turu. Ah kae iki liya meja kursi iki khusus sing dienggo tamu arep ngundang mayang. Oh. Ya saka Mbah Mika Semin Gunung Kidul ngersake yen ning Tawang ana Ing Lintang. Tawang. Bawane mengko gentenan. Bawane Mbak Lintang mawon. Ayo mengko raketan sak larik ya sampean ya anu mengko cakepane dikandani karo Mbak Lintang. Neno neno. Yen ning Tawang. Oh, Nah, sing romantis. Nah, ngono lho Wah, piye to, iya. Mas? Nek Masa wong- kamu lupa sih? oh iya ya. Kemarin kan kamu udah chat aku. Iya. Katanya kangen. Wow, sudah jelas. Enggak perlu ditanyakan. Wong bagus. Aku Malah kaya tatap mata saya.
Ya dioper ngene Mas Gading, cakepane apa? Neno neno. Marang Mega. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.